Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinugraha saha welasaning Gusti ingkang hamur ben dumadi, mugi tansah kajiwa kasarira tumedhak tumanduk dumateng jiwangga panjenengan sedaya dalah kula Waradin Sagung dumadi. Para sepuh dalah bini sepuh ingkang dahat kinabekten, para tamu kakung miwah putri ingkang winengku ing pakurmatan, hamurwakani anggenipun kula matur sumangga tansah kula dherekaken hangujuaken raos puja dalah puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci, ingkang sampun paring kanugrahan ingkang awujud menapa kemawon dumateng panjenengan sedaya sumrambah kula. Satemah wonten ing titi kalenggahan menika, panjenengan sedaya dalah kula saged pepanggihan kanthi karahayon. Ing salajengipun anggenipun hanetepi darmaning sepuh bilih Bapak Ahmad Supriyanto kalian Ibu Sriani Putyastuti hangawontenaken tata cara ngunduh temanten sarimbit inggih ingkang sesilih Adimas Ahmad Mujaki ingkang sampun kepareng Hanjatu Kromo kalian Nimas Intang Hapsari, putri kinasihipun Bapak Suyanto Ibu Supianti. Pramila keparenga kula minangka jejering pambiwara hangaturaken urut rantamaning tata cara ngunduh manten sarimbit ing dalu menika. Minangka purwakaning tata cara ninggih pambuka kalajengaken praptaning penganten kekalih saha para besan sapangiring saperlu katindakaken tata cara pasrah saha panampi. Paripurnaning pasrah saha panampi tumuli katindakaken tata cara adat ninggih kepiokan unjukan tirta wening liru dhuwung saha sungkem pangabekten kalajengaken atur pambagya harja. Paripurna atur pambagya harja ninggih marti suka mekaten nurut rantamaning tata cara ngunduh temanten sarimbit ing dalu menika. Ing salajengipun mugi panjenengan sedaya kersa lelenggahan ngantos dumugining purna. Matur